Lela nono pamit mule mesti kula yen ditu jodone mugi enggal antuk sole wong kang bisa nglateni slira pancen abot jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kaula sak derming lampahi yen to nganti digawe kuciwa nanging kula boten nila yen to nganti njur disiya-siya. Kataan para kataan sutres nagagung semawana putri wonten ing pundi kemawon atur pasugatan saking keluarga agung Prima Wijaya Mbak Billy angin kalau atur pasugatan kirang nuju brono dumateng penggali panjenengan sami kula nyuwun sih amipun pangapunten ingkang sak katangaripun akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng pinanggih mangke dalu nuwun nuwun nuwun.